nek santri nambah guru kula cocok. Sing mboten cocok nek santri gonta ganti guru. Niki sing mboten cocok. Nek nambah guru tambah pengalaman. Nambah napa? Guru. Kiai-kiai NU rumiyin, Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai sinten Kiai masyaallah fasbullah. Niku sedaya ngaji ten Mekah. Niku mboten gonta ganti guru, tapi nambah guru. Silahkan sebanyak apa tambah seakeh-akeh. Sing coto niku nek gonta ganti guru. Guru sing mulang pertama ganti meneh. Sing mau ora kanggo wong ganti kok niku. Ora kanggo anyar meneh. Ganti meneh anyar meneh. Niki ora istiqomah nek ngaji niku wau. Akhire nggih niku hubbul intiqal min alamatil konyol niku wau. Nggih, gonta ganti. Niku lho mboten cocok. Santri Alisa aja kaya ngono nggih. Nek nambah guru silahkan sebanyak-banyaknya. Siapapun monggo nambah guru. Guru sing pertama tambah meneh monggo saakeh-akeh. Semakin banyak guru semakin bagus. Amin Allahumma amin. Tapi semakin gonta ganti guru semakin mumet.